Zahra Aulia Dewi, putri dari Bapak Irfan. Yang selanjutnya ada Walminah, putri dari Bapak Pandi. Dilanjutkan Wahyu Anissa, putri dari Bapak Slamet Prihatin. Mohon maaf, nganu ilate kula rada ngapunten nggih. Nganu saking banyaknya membaca nama. Namane lak rada do angel-angel niku lho. Kaya kula lho, Sriatun, nah Pol Mayir niki rada angel-angel. Ngapunten nek saya manggilnya agak mensle sedikit. Yang selanjutnya ada Dimas Andi Winandra, putra dari Bapak Andi Susilo. Dilanjutkan Azam As Sidik, putra dari Bapak Turi. Yang selanjutnya ada Ahmad Edi Utomo, putra dari Bapak Yahman. Yang terakhir ada Bagus Nugroho, putra dari Bapak Tarman. Geser ke kiri satu langkah jalan. Satu. Sampun siap? Empun. Oke, mari kita saksikan bersama penampilan dari kelas Sanawi 1 yang akan menampilkan Nadhom Alala. Selamat menyaksikan. Warahmatullahi wabarakatuh. Ahad Ifnain Salat. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ala tanalul ilma illa bisitatin sa'unbika an majmu'iha bibayani. Ilinga hasil ilmu angin nem perkara bakal tak critakake kumpule kanthi pertelo. Yukain wa hirsin wa astiparin wa bulghatin wa irsyati ustadin wa tuli zamani. Rupane limpat lopo sopar ana sangune lan piwulange guru lan sing suwe mangsane. Anil mar'i latas al wasalan korinihi wa innal korin. Wa in kana dha syarrin fajanib sur'atan wa in kana dha khairin faqarin hu tahtati. Yen ana kanca ala lakune ndang dohono, yen ana kanca bagus enggal ndang kanca nono. Ta'alam fa'inal ilma zainun li alihi fafadlun wa inwanun li kullil mahamiti. Ngaji krana ilmu maesi ing aline lan ngunggulke lan dadi tandha tingkah pinuji. Wa kun mustafidan kulla yaumin ziyadatan minal ilmi wasbah fi buhuril fawaidi. Ana ala faida saben dina ing tambah sangka ilmu lan langi segarane faedah.
tafaqah fa inal fiqha afdalu qaidi ilal birri wa taqwa wa talu qasidi. Ngaji yo fikih krana ngunggulke lan nuduhke maring bagus lan wedi Allah luwih jejege. Huwal ilmul hadi lasananil huda huwal hisnu yunji min jami'i syadaidi. Ilmu fikih kang nuduhke dalane pitutuh yo benteng kang nyametke sekehe bekewo. Fa inna fakihan wahidan mutawarian asyadu ala saitani min alfi abidi. Wong alim fikih siji tur kang ngetahi haram luwih abot timbang ngabit sewu munggo setan. Fasatun kabirun alimun mutahatikun wa akbaru minhu jahilun mutanasiku. Gedene kerusakan wong alim tak nglakoni luwih gedhe timbang iku wong bodho nglakoni. Huma fitnatun fil alamina azimatun liman fihi ma fi dinihi ya tamasaku. Karone iku agung-agunge fitnah donya tumrape wong kang tetanggan perkara agama. Tamannaita antum si fakihan munadhirun bi ghairi ana'in wal jununu fununu. Sira kepengin dadi alim fikih kang wicara tanpa kangelan edan iku werna-werna. Walaisa tisabul maliduna masakotin tamalu afal ilmu kaifa yakunu. Ana ta golek arta ora kanthi kangelan dene mukaya apa hasil ta kangelan. Idza tamma aklul mar'i qala kalamuhu wa aikim bihum kil mar'i in kana muksira. Nalika sampurna akale kite guneme lan nyatana kumrunge wong yen akeh guneme. Ya mutul fata min asroti min lisanihi walaisa ya mutul mar'u min asroti rijli. Matine wong enom sebab kepleset lesane ora kok matine sebab kepleset sikile. Fasratuhu min fihi tarmi bi ra'sihi wa asratuhu birrizi tabra al mahli. Tinim lesete lesan nekake balang endas, tinim lesete sikil siswe bisa waras. Ahul ilmi hayun khalidun ba'da mautihi wa awsaluhu tahta turabi rangimu. Wong duwe ilmu urip langgeng sause mati, dene aton-atone basa ning ngisor bumi. Wadul calimaitun wa huwa yamsi ala saro yudhanu minal ahya'i wa huwa adimu. Wong bodho mati halim laku ning dhuwur bumi den yana wong kang urip nanging padha wong mati. Likuli ila sa'wil ulaha rakatu walakin azizul firrijali sabatu. Kabeh wong maring derajat luhur opahe ati tapine kitik para rajul iku netepi. Idza kunta fi qaumin fasahib hiyarahum wala tashabil arta fatarta ma'rita. Nalika ana sira iku war-waran kaum mongko ngancanono sira ing baguse kaum. Lan sira aja sok ngancani ing wong kang asor mongko sebab dan sarke sira sarta kang asor. Ukatimu ustadi ala nafsi walidi wa inna lani mi walidi fatlu wa saraf.
Dhisikake ingsun ing guru ngereke ing bapa senajan oleh ingsun kamulyan sangka bapa. Fadaka murabbir ruhi barruhu jawharu wa hatta murabbil jism wal jismu kasota. Dene guru iku kang ite-ite ing nyawa, dene nyawa iku den serbake kaya suca. Dene wong tuwa iku kang ite-ite ing raga, dene raga iku den serbake wadah suca. Ra'aitu ahaqal haqi haqal muwalimi wa ujabahu hifdzan ala kulli muslimin. Aku wes nekotake luwih hak-hake bener yaiku hake wong kang nuduhke barang bener. Lan luwih tak tekotke luwih wajib dan reksa mungguwe kabeh wong Islam kang kepengin bisa. Faqad haqa ayuhda ilaihi karomatan li ta'limi harfin wahidin alfu dirhami. Guru wes mesti hati-hati sewu dirham bengke krono bulang huruf siji tur paham. Aralaka antastahia antuizaha falasta tanalul izahata tudillaha. Ningali ingsun marang sira kepengin mulya mongko tak hasil mulya sira yen durung ina. Idasa afilul mar'i sa'adu nuruhu wasota koma ya'tadu min tawahumi. Nalika ala lakune wong ala nyanani lan bener nyanane wong bener pengadatane. Famana su'ila wahidun min salasatin syarifun wa masrufun wa mislu maqawimu. Ora ana manungsa iku wujud perkara kejaba sifat siji saking telung perkara. Suwiji sifat mulya kapindho dimulyake kaping telu hiya madani kanca-kancane. Fa ammal ladzi fawqi fa'rifu qadrahu wa athbangu fihil haqq wal haqqu lazimu. Dene wong sak dhuwurku aku weruh derajate lan aku manut hake merko hak barang mesti. Wa amal ladzi misli fa in zalla afa tafaddaltu innal fatla bil fahri hakimu. Dene wong sak padhaku lamun wong iku kliru padha uga iku wong glubutan marang aku. Mengko aku aweh kanugrahan marang kang salah krana kanugrahan kuli sifat bunga. Fa ammal ladzi tuni fa aqlamu taifan asunu fihi arti wa ila malaimu. Dene wong sak ngisarku aku sobat biasa ngareksa kawirangan senajan aku den wada. Tahil mar'i la tazi ala su'i fi'lihi sayakfihi ma fihi wa ma huwa fa'ilu. Tinggal sira ing wong siji ala lakune tegese aja males ala kang dilakoni. Krana bakale den cukupi kelakuhane lan sekabehe barang-barang kang dilakoni. Alaisat minal husra li anna layaliya tamurru bila naf'in wa tusabu min umri. Ora ana manungsa iku ana ta kabeh tutu golongane wong tuna liwate kanthi nganggo diitung umur kita. Ta'allam falaisal mar'u yulatu alima walaisa ahu ilmin kaman huwa jahilu. Ngaji ilmu sira krana takna wong siji iku den anakake kanthi wis mangerti. Dene wong duwe ilmu mulyane lan agunge tak padha wong kang padha inane lan asore. Tawara
anil autani fil talabil ula wasafil fafil asfari hamsu fawaita lungaha sangkate sapa lunguti kamulyan krana limang perkara tentangmu ing balungan Famatul fata khairul lahu min hayatihi bidarin hawanim baina wasi wahasiti siji ilange susah loro rizkine tambah kaping telu tambah ilmunya papake bunga kaping pate bisa mbagusi ing tata krama kaping lima merkoleh kanca kang mulya-mulya wa in kila fil asfari dulun wa gurbatun wa qatun fayafin wa tikabu sataita senajan ing palungan rasa ina lan ngumbara lan jungkung ara-ara lan ngakoni sengsara famautul fata khairul lahu min hayati bidarin hawanim baina wasi wahasiti uripe wong enom luwe apike matine ing desa kumpul wong kang adu-adu lan wong drengki Sadaqallahul azim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.